Bolo. Iki mau tas oleh pusaka jimatan bolo. Pusaka niku apik, warongkone ya simpel kok ngene iki bolo. Lho. Lho bolo. Walaupun ukurannya cuwilik bolo ya. Tak zoom sik bolo. Pamore lho, pamor ombak segoro bolo. Jenis pamor ombak segoro, ono pamor banyu miline ndukur iki. Lah ning sore ombak segoro maneh bolo. Lho. Apik bolo. Pusakane cilik kurang lebih nek pusakane tok iki sak korek lebih. Sak korek lebih bolo. Warongkone yo imut-imut lho. Warongkone yo imut-imut bolo. Sing minat ndang satset mahare 350. Mahare 350 ae bolo.